Jane cek sugih aku titik karo Jumat. Ngopo ya si Ciri iki? Malah gelem karo Jumat. Bayu. Coba Bayu. Sopo kuwi? Sopo ya? Kapan saku aku orang duwe tanggungan banget, Cek. Ciri, Sampeyan sapa? Oh, ujug-ujug lunga kono ora kula nuwun. aku baru udah lho Ciri. Lah, katokan ngono lho, Mas. Lagi lali tenan dah Ciri karo aku iki. Aku iki baru udah. Katokan, Mas, katokan. Yo klamben barang ngono lho. Aku ki baru udah Ciri. Baru udah. Sing biyen tau tak tolak Ciri aku iki Ciri.